kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu rani ati tatu ora bisa bisa tak kedepne yen ta weruh sliramu jejer dhewe tandem tresna mumbar nafsune asmara lali aku yen nyandeng wanita liya tresna sliramu ra bisa jaga tak sesuwun egalo paringan eleh marang keluarga tansanyane ayam tentram pangajap rino bola balik bocah larani ati rogo lagi rogo putra anjan ART audio terima kasih wanita kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepne weruh sliramu jejer dheweke andam tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya rasa tresna sliramu ra bisa jaga wis pilih aku apa dheweke lagi pilih aku apa dheweke ola bali mong gawe kelane rasa tresna sliramu ra bisa jaga tak sesuwun ing
galo paringo eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rino lan wengi bola bali